Aja suara kan iringis Mama Yusma. Yen kelem tak jarabi, yen ra kelem tak jagoni, sing ra penting pikir keri. Yen kowe kelem tak sayang, yo ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alasan. Sayang dibikis batok aam spesial. Yang kau kelam tak sayang, yang ojo mbok gawe bintang,
pikir keri. Wow. Mbok artine apa paling arti?